Aturaken kanca-kanca Ananta. Nggih. Uluk salam mlaku rumiyin. Uluk salam. Aturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Wonten Jawi Bapak, sugeng kanthi sekeca. Ugi sugeng panggihan kula kalian sak rombongan Ananta Musik Trabas Indonesia. Ya, delok seneng bener pinter. Aku untung mengo aku iki. Ya ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo. Ana dawuh Cahyu panjenengan saking panjenenganipun Bapak Kasno. Oh, nggih. Ingkang wonten Jawi. Nyuwun napa Lumantaripun wau? Depa ugi Kang Bagong nyuwun gubuk asmara. Nggih. Iramane nyuwun menapa niki Pak Kasno? Teng mriku kok. Pundi ta? Teng Jawi mriku. Oh, teng minggil mriku. Ya. Diaturi Rama Gecul. Gecul sayang Sragen nggih. Oh, nggih. Kene. Jan kuatah ya Mas. Kowe karo aku bagian nyanyi, engko sing guyuk kok tengah kono tabak truk malah. Kok iki kok ya nyembranani. Golek pangan kok pokok nang tengah dalan ki kok. Ayo Mas, karo dionekke lagune. Kadang Ananta diaturke Rama Gecul riyen nggone Pak Kasno. Lah ya karo mlaku-mlaku ya, Ja. Ben sehat. Sehat pikire. Ngaturaken sugeng dalu para sepuh pelengkah. Pak Kasno dawuhipun ngaturaken. Bele langan beksa cawe-cawe semonggo Pak Kasno. Lalala. Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek Pak tulisan larano abang tondo kasih sayang Dono santen Pak Kasno
Dalem. Bapak ugi ngersakaken lelagon. Ngersakaken Sliramu apa? nyaket yo Oh, di Dalem Mbak dangu. Kakung. Nyuwune napa? Rondo kempling. Rondo kempling. Nggih, Pak De nyun Oh Mas, oke, Oh. baik. Mas sinten menika paring asma. Paring asma Mas sinten? Mas Bro. Mas sinten? Estu lho Pak niki. Mas Bro. Ya ampun. Pas lho. Iya iki Kang Masih kruwet kae lho. Waduh. Beda to. Aki kruwet. Ki wektune pas lho ya. Pripun? Kang Mas Bro ki yo nembe longgar. Paham to? Aja kaya ngono kuwi to. Ah. Oke diaturke rondo Nggih. kempling. Mungkin yang ngaturke Inan apa Mbak Eva kali Mas Bagong derek. Dingah-dingah purun. Dingah purun. Siap. Mas, Dalem. Pak Kasno Waut imbuh nyuwun Napa? jamu-jamu. Oh ngaten derek. Nggih, niki diteras sik ya. Ya bener kita isik. Cadutan sajroning ati. Jatan lelon. Ya Allah. Aku kowe dadi karepan. Sampun dawuhipun mainan saking Pak Kasno Gubuk Asmara. Kang Mas kula Bro. Estu panik asmane Pak Bro nggih. Saestu nggih Pak Pangapunten. De. Mbok beli niki parapan pangapunten saderengipun. Ngersakaken rondo kempling. Rondo kempling. Penyanyi pun setunggal kali napa dikon iki kathah penyanyi Mas. Kali nggih. Setunggal mawon. Oh, setunggal mau lho. Nggih, nggih. Piyai nek apa eneke mboten serakah ki ngono kuwi lho Mas. Siji cukup, Siji ya, Nduk. cukup, satu Oh, untuk selamanya. Kok kowe pinter ngomong lho ya. Ora kaya Oh kanyatane. jenenge manungsa ki jargon iki ya wis biasa to Mas. Jargon iki apa? Iso ujar iso ngakoni. Ayo Ya, Mas. kalaju aturaken para kadang wonten rondo kempling kagem Kang Mas Bro. Bibar niki nggih. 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 Oh, Oh, mengke mengke sing jamu-jamu. jamu-jamune Mbak Eva. Eva kali Kang Bagong. Nggih, Siap. siap Pak De. Apa Oke nak? Pak De. Oke. Loh, ini dawuh Kang Mas Bro rumiyin Nggih, rondo oke. kempling. Gong ngobar iki gliram genti Gong. Nggih. Karo bojomu Eva. Apa Mas? Ngobar iki gliramu gentine. Lagune apa? Lagune Jamu-jamu. Jamu-jamu. Oh iya. Baik ya. Jamu. Wah, Duduk. tak setrum sisan kowe. Suwe ora jamu ta kuwi? Ya. Oh, alah. Oke. Baik, ya iki tak bose. Iki Rondo ngene. kempling Mas. Gini Mas Bro. Ya, rondo kempling Mas. Iya, urung dadi urung tok palu. Monggo Kang Mas Bro, jejogetan. Dalem, Aku rondo loh Mas. urung tok. Aku terno mulai numpak iki. Numpak iki Mas. Ayo. Ora kiyo. Ora kiyo. Ayo Mas. Mbak Putih, Mbak Ayu, batin tidak putih. Ora kiyo. Dodo tempe Mas. Tapi ora tidak. Betul. Ora. Taksi iku Pak Lurah. Apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngangkati. Kleresan Mas alias kebetulan Iya, Boyo. nika ada rondo agabot. Yen purun enggal-enggal rencanging tekan lama nangke kula obati.
ora pati penting. Tenang Mas. Oh iya. Ning Semarang tuku gelang apa ati nyanting aja Sumalang yo ben rondo tak jamin komplit. Masuk. Hey. Oh ya Mas Bro. Mas Bro apa ya? Wah, mereka Monggo mampu. mriko nggih Pak. Tak pundi Mbak Ayu, padha tindak pundi Nyambut gawe Mas. kanthi ngarep tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula urun ngandani. Leresan alias kebetulan Lelaki kok kathah rodok kabotan Mas Longi Yen urung enggal-enggal rezeki tekan-tekan omah teke kula omahi Sampun katuraken panyuwun saking Mas Bro. Nggih. Kakung mau ngerjakin apa? Mbah Kakung nyuwun kotang kuning. Podang. Kodang kuning. Tang iki ngaturke wause Monggo Nggih, nyuwune sing- Mbak Epa. kalih Kang Mas Bagong. Nggih. Ngene Monggo. gentenan. Ayo yuk. Suwe Nyambut ora gawe. jamu ngene.